Luwih dhisik coba Mbak Winong Nawangsih. Nah, matura marang para lenggah wabil khusus ngaturna panuwun marang Bapak Haji Jatmika sing wis dadi srana awake dhewe sak kanca isa sowan ning Jambangan. Ya nang matura. Nggih, wilujeng dalu sedaya Wilujeng dalu sedaya pamirsa ingkang sampun mirsani ringgit menika. Nggih, dipun sekecakaken pagelaran menika. Matur nuwun sampun. Oh nggih, sekecakaken lenggahipun nggih, Pak. Kleru kata-katamu. Salah besar ki mau. Pripun? Pisan kowe salah para pamirsa. Pamirsa iki kuping. Lek para miyarsa kuwi tegese para sing mirsani. Oh, lah nek pamireng niku napa? Pamireng. Kuwi tunggale padha wae ngono kuwi. Lah kesalamu yang kedua, kowe mela apa? Dipun sekecakaken apa mau? Lenggahipun. Kalian apa mau? Wayanganipun nek ngomong pagelaran menika. Salah ora. Anggene mirsani pagelaran menika. Salah. Lah pripun, Pak? Dipun sekecakaken anggenipun ngerahapi kula. Lho. Ampun. Kleru ya kuwi ya. Mboten. Nah, benerno lek ngono piye sing bener. Nah, pokoke sing ingkang baku niku kula ngaturaken gunging panuwun kan tanpa pamit dumateng Bapak Haji Jatmika. Nah, menika penyelamat, Pak, di bulan Januari yang sepi ini ya, Pak. Terima kasih sekali. Kowe iki aja kok omong-omong nek sepine. Men di mata orang banyak ya awake tetep eksis ngono lho, malah diomong menelek sepi ora. Nggih. Penyelamat, Pak. Jenengan saestu penyelamat kula sarencang sedaya matur nuwun. Dengan doa pripun? Dengan doa nah gandeng panjenengan pun dados penyelamat kula sarencang. Kula donga-dongaaken mugi-mugi panjenengan sehat walafiat, panjang yuswanipun, kathah rejeki, terus sedaya para lenggah boten sedaya keluargane bahagia, terus sedaya urusannya dipermudah itu loh, Pak. Maksudnya gimana sih ya? Caranya bilang gimana sih? Susah banget ya. Mugi-mugi sedaya dipun paringi lancar samudayanipun. Nah, ngoten niku Pak maksud kula nggih. Terima kasih. Kok sajae angel basa Jawa ki pancen apa dudu wong Jawa. Janjane ya mung bocah Tulungagung lho, omahe cedhak segara. Loh, Ayo Jakarta Pak, ini anak Jakarta Pak. Bahasanya lo gue Pak. Oh, lo gue ya. Enggak, anu Pak. Apa? Nah, maka dari itu saya tuh kuliah bahasa Jawa di UNS supaya saya bisa lancar bahasa Jawanya nanti. Oh, gitu. Iya. Saiki wis semester piro coba lek mau kuliah bahasa Jawa? Mau semester 4. Semester 4 mosok sik teng pecotot lek omong kaya ngono. Mau, kan ini semester 3 baru habis yudisium. Nah, nanti kalau udah masuk baru semester 4. Oh iya. Gitu, Pak. Saiki sing tegas men Birgita coba kaya apa? Coba Birgita. Nggih, wilujeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niku seneng Pak nek teng Sragen niki. Sebabe? Mulaine bengi rampunge mesti gasik, Pak. Itu karepe sapa ngawut e? Gak. Nggih, kula seneng banget Pak saestu penontonipun kathah. Wau sore kan Jawa deres sanget to Pak, kawit enjing nggih Pak. Dane Pak. Nggih, kula nderek pantune ya Pak damel penonton. Bebas monggo. Mengke Bapak Ibu mengke jenengan amini nggih pantun kula nggih. Nggih. Tuku melon karo aki, mugi para penonton kathah rejeki. Sing rapena melon musuhe Agi gitu. Lho, Pak le belanja melon karo Aki ya ora apa-apa to? Oh iya wis, aja dibantah. Ya. Tuku melon karo jamur, mugi para penonton panjang umur. Amin. Amin. Mugi-mugi nek kathah rejeki lan panjang umur nggih ndang nanggap wayangan jenengan nggih to, Pak. Amin. Bersih desa Jembangan. Apa, Pak? Jambangan. Wangel ya Pak jenenge Pak iki. Ora ya mung rong kulino wae, rong kulino. Jambangan. Pak, saya juga ada pantun. Piye pantun? Untuk penonton, Pak. Piye?
Tuku melon karo sluku. Para penonton sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Piye wi tuku melon nak karo seluku piye? Ora apa-apa ta. Nyang-nyangan karo sluku ora apa-apa. Lah saka suwene le nyang-nyangan ra dadi-dadi akhire sluku dhek ora ngono kuwi. Karepmu napa? Heeh. Apik kaya ngono kuwi. Ning lek melon dimusone aki mesake. Wis kaya melon digrujuk banyu aki. Ah wis ora apik kuwi. Ya lah. Aja ngono to, Pak. Ah iya. Coba iki klangenane Bapak Haji Jatmiko ateron cah loro coba. Ngersakake caping gunung. Nah, gandeng barudan men rada anget engko dijengglengke. Nah, coba kaya apa. Diwiti saka sing sepuh sapa iki? Girgita ta? Winong. Hah? Mbak Iso winong awakmu iki lho sing sepuh ora. Aja to, Pak, aku dikirane engko tuwek. Berkita tuwek pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Berkita tuwek gak payu pengen menikah ngono-ngono kuwi engko. Sing ngomong sapa? Kuwi lek mergo rong mengikuti IG-mu to. Ngerti lek dhek belajar tinju, wah jan bisa mak entul. Ning ditutupi karo emoticon ning. Pak Jen fokus ini. Ayo, yo, tapi gunung ya. Tak nggih emoticon barang. Gunungnya disampingi ya. Emoticon. Ayo coba. Saben bengi nyawa Terima kasih untuk emoticon. Aduh, to Pak isin aku. Nah iya, awakmu mancing-mancing. Wis tak skip tak baleni neh. Oh, malah parah kowe ora iki. Ya nang winang coba kaya apa KWN. Yen memajang mung karo janur kuning Nah, lek winong iki bocahe pancen sopan, apik. Mula dandan apa wae ya bergas. Cara gambyong ya apik, cara jaranan ya bergas. Lah aku, Pak. Hah? Lah aku, Pak. Alah awakmu iki. Aja ngono to, Pak. Sia-sia. Ora sia-sia ora. Kowe anumu kathokmu sing cendak irenge guaken ae. Pak jenengan mesti nyalami pas itu adalah kostum. Lho jenenge wong lanang yen mesti astagfirullah ya pancen nyebutne bar ku ya golek eneh. Nah iya, aja dipancing-pancing. Mula sok-sok upamane ada terjadi pemerkosaan, itu tidak mutlak kesalahan kaum lelaki ki ora. Ning ibarate pancen sing wedok sing mancing-mancing ngono kuwi lho Bir ora. Mbok, lah niku kan situasinya di tempat olahraga, Pak. Jadi kan bebas. Kecuali nek pas di luar terus saya pakaiannya gitu. Bebas nang tempat olahraga enggak apa-apa, ning kenapa kok dadak kok nggih story ning IG iki lho, gawat iki lho. Itu adalah Sing gawat iki ning kono kuwi. Kowe pacarmu tak omongane aja kaya ngono kuwi. Ayo. Lah iya. Tinju kan. Yo, Fir. Kembang wae waton gunung
matur nuwun ugi kadang kula sepuh saking Surabaya, bot-bote lek kangen karo Madangkara. Kepareng nusul tekan kene no. Iya ta Busri karo garwane Pak Jono. Panjenengane keroyo-royo tindak ana Sragen bot-bote kepengin ketemu karo kanca-kanca Madangkara. Iya. Matur nuwun malah sing adoh saka Australia barang iki Mbak Ayu karo Pak Agus. Sing biyen Agustus ki arepe nanggap awake dhewe ra sida kae. Enggak jadi. Ampun Agustus lek iso nanggap kula teng mriko pas poso. Agustus tak botne ning kene. Ayo. Wis muga-muga engko liya dina iso komplit sowan rono sak gamelane karo gembut barang. Malah ilang gembut ora. Ayo. Nggih. Ya, sapa iki urute? Dirgita. Ayo. Mulane. Aja kakean tinju ngono kuwi oleh-olehane ora. Contonen Mbak Tutik mau lho. Malah arepe gending. Oh iya Pak. Berat. Saya. Kowe melu hasta berate entuk-entuk kamu kaya ngene iki to, Pak. Pak jangan disebut-sebut. Baleni sing apik ora. Isin-isin. Lah ya nanti kowe Pak selehne cengkok ngono ki tak rogrog asem lho ngono ora. Iya salah. Ya baleni, Bir. Lah ya ngono. Lah ya gendeng. Ya ben diarani sinden gending ora iki ora. Yo saiki parikan wiwit saka Mbak Lia Sundari. Syukur Krenggo PT UJS utawa ndongake Pak Jatmiko utawa para warga masyarakat Jambangan. Bebas Mbak Lia, ya Mbak. Beli es. Beli es. Aduh. Ke Surabaya. Tuku es minggat dadakan ora. PT Ulfa Jaya sukses. Heeh. Semoga jaya selama-lamanya. Allahumma amin. Mbak Triastuti, mangga coba kayak apa? Jan. Ya Humairah, anan ayo. Tuku sego. Tuku segau. Sebentar toh Pak iya. Ya miki arep diuntal malah ora. Kan saya suka mic-nya ini. Enak gitu loh. Tuku sego. Lah kok ketemu Pak Camat. Waduh. Biasane lurah lho. Niki mau ndak camat mau sok lurah wae. Kemajuan ya. Heeh. Pak Jatmiko, mugi-mugi enggal sehat wal afiat. Allahumma Amin. Coba Bu Kesi. Ayo. Bu. Nyanyi. Buah kates. Wah kates, buahku Manis. sendiri. Ayo. Ya nakal banget ya. Buah kates. Manis rasanya. Emoticon. Ayo. Selamat sukses PT UJS, berkah dan sukses sepanjang masa. Allahumma amin. Ya wah sing bar pembawaan. Ayo, serundeng. Ayo coba. Oke, coba. Nyanyi. Udan. Penake turu. Enake turu terus. Mugi sedaya warga Jambangan
pinaringan rahayu Allahumma amin. Ngapunten Pak, obatnya keri nih. So diamini dhewe lho. Ha iya, wis ora apa-apa, ora masalah wis. Jenis kaya ngono ciri khasnya coba. Mbak anu, Mbak Elisa ya Mbak, coba ngicipi sithik ya Mbak. Ayo. Aja akeh-akeh lek, sithik-sithik malah kemronggo. Oke. Nggih. Aku merenges. Aku merenges. Delok sing kentul-kentul. Ayo. Jenang bar jadi loan kentul-kentul. Apa Mbak? Jenang itu kalau habis jadi itu kan kentul-kentul gitu. Oh iya. Jangan pikir apa-apa. Terus? Nggih. Ulfa Jaya sukses pancen mantap betul. Allahumma amin. Ayo Mbak Eka, coba. Mbak Eka uget-uget. Ayo, metin saking Jumbleng. Alamate kuwi, ngono, arep selak kowe. Heeh. Lah iya. Metin saking Jumbleng. Nah, iya. Lah yo leres pengendikanipun panjenengan to aku lak sing mbau reksa kene. Wah, syukur to lek ngakoni. Lane aku ki mersa bektiku karo punden kula Pak Cahya Kuntadi menika lak ya kula kudu teka. Heeh. Wah, Aku Pak njaluk Cahya ngapura lho. wis tak anggap mergo punden kula ki ambak lho. Wah, aku manggap leluhur ngono to maksudmu. Kok punden niku lak sing luhur derajate niku lho. Ah iya. Napa apa punden nika nggih? Heeh. Ngono lambemu tak kletak pisan ora. Tak kira punden. Heeh. Parian sida apa ora? Itu ora. Ubur-ubur. Ikan lele. PT Ulfa Jaya. Semoga sukses panjang umur. Tansah jaya selawase. Amin. Allahumma. Kosek. Ndak penak iki, pariamu ndak penak belas iki. Kok iso ora penak? Tekan ubur-ubur mau baleni sik ubur-ubur piye? Ubur-ubur. Ubur-ubur. Ikan lele. Ikan lele. Mugi UJS ngrembaka panjang umur. Betul. Tansah jaya selawase. Allahumma. Kok nek suarane nek warni hae ngono kele hae kabeh. Warni niku anu ledek. Apa? Ngen ledek tayub. Oh, kene. Nggih. Oh iya, iya, terima kasih. Lho panjake kaya suyut ngono. Kok karo wong kene apal men to, Mas? Ngapal kula pun ngeten kentel kula. Saking kentele kaya umbel ya, Pak. Ah iya. Biar parian ra, Bir. Manut, Pak. Oh, iya wis parian ben rata. Ayo, Pak. Ning Mojokerto, Nang Mojokerto. terus ning Surabaya. Heeh. Pak Jatmiko mugi panjang yuswa. Allahumma amin. Ya. Nong, cantiknya Tulungagung. Ayo, Pak. Kelon. Kowe iki tak omong cantiknya Tulungagung iso mak marang ratap ngono lho ora. Dek ditunggoni Pak, tadi dek Ora. Ndak. Macam-macam tinjunen lagi. Ndak ini nanti doanya bagus, Pak. Dengerin aja dulu. ya aja ngono kuwi sing liyane, saru. Kelon kuwi apik. Kelepone wis, kelepon. Kelon iki lek wong tuwa ngeloni anake apik. Nah, gitu. Iya, tak Aja belani lho. asumsi niki ojo kemana-mana gitu loh. Ya wis lah manut. Kelon adem-adem. Terus Mugi-mugi para penonton pinaringan ayam tentrem. Allahumma amin. Nah, iya, ora apa-apa. Yang penting wis berpartisipasi. Yo, saiki apa iki? Ute. Enong. Panas udan aling-aling caping Bir.
swara suling ngetan kali ulon masuk langgang kaping gunung katur Bapak Haji Jatmiko iya no jogeti ta loro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kawula nderek wungon Pak Cahya Kuntadi saking Laladan Tenggarong Seberang. Wah, iki Pak Lurah Harnoto. Ugi assalamualaikum Pak Cahya Kuntadi, kula Giyono wingking saking Kabupaten Sukoharjo. Nggih, nyuwun tembangipun. Nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar sedayanipun. Ugi saking kula Dimas Larso. Bapak Yaya salam sehat sekeluarga. Siap nggih. Kon sekolah malah mulih kaya. Putih duwe oleh kaya. Yo. Sekar bisa nyawa
Terima kasih sembah nuwun Genduk Birgita karo Genduk Winong. Ya. Mak iki ana pamundhut utawa request khusus sing dipundhut wiwit awan mau. Ngersakake ya kuwi Lintang Asmara ingkang nembang Genduk Umi. Tembang menika kula kintunaken kagem Mbak Mardiah, Mas Noyang, Mas Don, Vivi yang ada di Hong Kong. Ugi kagem sedulur-sedulur sedaya ingkang mirsani lumantar live streaming Kuntadi Channel. Mugia sedulur sedaya tansah pinaringan bagas kesarasan panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin ya rabbal alamin. Sugeng midhangetaken lagu Lintang Asmara kagem Jampi Sayah. Menika saking atas nama Ani Kusrini. Ha ya. Leres nggih Bu Kesi nggih? Nggih. Oh, saking Kinanti Solo. Nggih. Ya ya, ya nduk iki coba nembang sing rada gradakan. Ya. Men didueti yen karo Mas Taslim wis kulino genti Mas Joko. Mergo sore mau mboten namung Mas Taslim lho Mas, kula menika nggih dhuwit nggih saged. Kula menika nggih mboten wayangan lan klenengan tok, kula campur sari nggih baut. Yo pinangkani, yo coba kaya apa. Dan berdiri berdua, aku tak tang dang. Oke, yo. Pamundhut panjenengan sampun kula pinangkani Mas Joko nggih. Menika kesempatan jenengan untuk orbit di Kuntadi Channel. Ya sing mesra piye lho kaya ora tau pacaran gayamu ora. Mboten kula mboten nate pacaran, Pak. Dereng nate kedemok, dereng nate kesenggol kalih priya-priya. Ora nate kedemok ning demok ae. Mboten. Kaya apa ta? Mboten, Pak. Ya. Mas Joko siap nggih, Mas? Nggih. Nggih. Pokoke aja kalah kali Mas Taslim. Yen Mas Taslim biasane gur ambung-ambungan pipi, piye carane jenengan nyosor endi sing kenek ngono. Lintang Asmara, ayo. Diaturake, ya. Monggo, dados. Ratri mung eling manis ing ati setiamu akan aku eni marang sang Hyas Laksmi. Tan
sing ati tresnaku bisa aduweni marang sang Yasu Laksmi. Luar biasa ya. Elok tenan, bergas tenan. Mloyorane ramokal akeh sing tresnani Madangkara iki, Mak. Nduk. Malah iki dawuh saka Pak Ngadinu Pondok Ungu Permai Bekasi. Nderek nyimak gambaripun teng YouTube celing sanget, Mas. Nggih, matur nuwun. Gambar iso celing kaya ngono ki ora perkara kamerane sing apik, ning uga juru kamera lan uga sing kepareng operator. Ya Mas Yosi. Pokoke anggere kakean mangan sate kambing aman kuwi. Ayo. Bar meh mati ya. Lah iki wis urip neh. Ayo Mas Yosi kuwi. Kuwi sing operator karo Mas Yosep sing biasane ning kiwa kene. Iya bidikane sangat jitu. Apik. Saya neh kae Mas Joko Glindoh kae. Wah jan. Kaya piyayi le ngorok ngkuli genset karo. Banter. Oh, Mbak Lia pedhot lek musuh kuwi. Ha iya. Wong aku kok mburi nggen Blumbang mburi dheke ning gudang ngono kok suarane ngungkuri traktor nduk. Ha iya. Ora wedi. Ya, terima kasih. Apresiasi dari para sutresna budaya sing kepareng mirsani lumantar streaming. Sembah nuwun, sembah nuwun. Lan uga audione barang iki ya kepenak. Ya, mula wingi Pak Marno ki gerah ki tenan kanca-kanca sedaya sami bingung. Ha iya. Mergo trompet apike kaya apa yen ora ana mikrofon yang bagus ku ya kurang trep. Ha iya. Jane glondor jane ya iso jane. Muga-muga engko ya Mas Glondor ki ora usah wedi-wedi rasa iwuh pekewuh, pamane Pak Marno kudu istirahat, kudu dadi senopati tenan. Ayo. Kaya Raden Abimanyu siap diranjap dengan ucapan. Ayo. Yo nanjake bintang tamu dhisik. Ya Mbak Elisa Orcarus Alasu alhamdulillah wis hadir. Ya. Suwe ora ketemu wiwit saka Boyolali kae. Luar biasa Nadianto ibune menika nembe nandang gerah parandene gandeng dadi seniman utawa seniwati yang profesional. Mula ya piye carane tetep menghibur kepada kalayak rame. Iya. Mongko mambengi wis ning Purworejo. Heeh. Nderekke kancaku seangkatan kae Mbak Lisa jenenge Mas Sunarpo sing ben bengi ra tau leren kae. Iya. Elok kae lakune kuat aku jane diajari ning aku ora kuat. Mergo anggere aku wis laris kaya kae mesti ra bineh nduk. Ha iya. Sing abot iki lak kuwi. Ha iya. Monggo Mbak Elisa Orcarus Alaso men jumeneng
Yo nggih ngiling-iling. Rek ayo rek. Coba ya. Para kadang-kadang madangkara rek ayo rek ngurmati Mbak Alisa Orjarus Alaso. Yo. Oh. Mbak, tunggal Mbak. Ayo re mlaku-mlaku ning tunjungan. Re ayo re mlaku-mlaku bebarengan. Saya sapa melu-melu aku. Ayo golek kenalan ayu. Kalau iku melu aku. Ayo golek kenalan ayu. Sugeng dalu, assalamualaikum, salam sejahtera, rahayu. Waalaikumsalam. Lek mangsuli terus piye ngono kuwi? Lah ya komplit to, Pak niki. Walaupun sowan ten panggenanipun Pak Haji menika Pak Haji Jatmiko. Nggih, leres. Nggih, tapi kan sedaya ingkang rawuh karyawan, nggih sedaya ingkang nyengkuyung menika lintas dari berbagai macam lini, berbagai macam warna, nggih kepercayaan, nggih agama. Dadine nek salam ya tak kompeliti. Ha nggih, kuwi jenenge jenengane Bhinneka Tunggal Ika ngono kuwi. Lah iya no, kudu ngono berbeda tapi siji. Nggih luar biasa. Pripun kabaripun? Wah, lek kula sehat walafiat, Mbak. Sing kula pikir malah jenengan bengi ngalor ngidul ngetan bali ngulon lho. Lah nggih. Ning awak rasane piye ngono kuwi, Cak? Nggih nembe niki kok istilahnya napa nggih 2 minggu terakhir kemawon. Nggih awal-awal kan mboten. Lah panjenengan ajeng piye pripun wong liburan ten tanah suci to. Nggih to. Oleh-oleh pundi? Napa? Oleh-oleh kurma napa air napa ngaten? Jangan pengen kula aire pripun. Air dam-dam. Jere aja ngolok air dam-dam. Iya. Nggih mugi-mugi doa-doanya terkabul Pak Cahyo, Bu Kesi. Wah, matur nuwun sagedipun timbali lajeng saged sowan wonten mriki. Endi lalatan pundi mriki? Apa tadi? Nek Jambangan. Soalnya mau saka Jumbleng dari aku rada bingung sih. Oh, Jumbleng kene kagut-uget. Iya, tak rewangi mau kan kalau ke kiri ke sini aku ke kanan. Neng Jumbleng kuwi mau. Arep nunut neng Jumbleng. Masyaallah, layak munggah panggung ambune brang-breng. Tapi perjuangan Pak aku ning gone Eka kiri neng Jumbleng kuwi mau. Perjuangan piye? Laku ajeng nunut apa? Toyan. Nunut pipis lah apa basa Jawane. Toyan nggih. Ya golek sing jenenge Jumbleng kuwi mau.
kan siji mlebu omah ana tulisan transit sinden. Oh berarti duduk kene nggone. Mlebu meneh tulisane transit fans UFC. Lo berarti duduk kene. Tapi ana kamar tak kira kamar. Jebulane dibuka, lah kuwi dadak medun ngisor ngene iki ditutup meneh ngene iki. Lah lagi medun meneh. Mangsaku arep nguyuh wae angele minggu nek Eka kuwi. Ayo. Iya, terus biasane ning ngarepe kamar mandi nek tulisane 2000 ngono barang dhek. Oh, lah iki sing gawat ra ono 2000-ne, Pak. Apa? Tapi di sebelah itu kan ada embernya kan ning dhuwur kuwi. Lah aku golek tisu. Ya wis tak jupuk tisuku tapi salah. Bulane sampo zing galek separo. Kaya diopeni sampo zing galek separo lah ya dadi pedes to. Ya kaya ngono kuwi, jenis semedulure ngono kuwi. Yen sowan ning Laladan Sragen jenengan iso silaturahmi teng daleme Mbak Eka ini tegese wujud kerukunan sesama bintang tamu. Wah, kok sesama bintang tamu, sesama sinden ngaten kemawon bintang tamu niku bonus istilahnya nggih. Lek kanggone jenengan bedane sinden kali bintang tamu ya apa, Mbak? Bentenipun namung napa nggih, sakjan sejatosipun sami, namung menawi bintang tamu niku istilahnya saged membaca penonton, mengenal penonton, sedikit demi sedikit mengenal panggung wayang, ngaten dadosipun nggih mboten namung nyinden kemawon tapi juga napa mengenal membawa suasana setetek-setetek piye carane iso munggah suasanane ngono. Sik teko iso setetek-setetek lho. Sedikit-sedikit merambat gitu loh. Setitik-setitik. Ya. Iya setetek-setetek tak tinju lho ora yo. Alah, ket mau pembahasannya tinju ning ya tenan apa tak bolan baleni lho. Iya. Storine. Aku ning tanah suci arep ibadah malah ndeloki kaya ngono ora. Wis. Info coach. Ucapan atau doa terbaik untuk Bapak Haji Jatmiko dan juga UJS-nya gimana, Mbak? Nggih pandonga kula, nggih pangajeng-ajeng kula katur Bapak Haji Jatmiko menika mugi-mugi dados panglipur manahipun menjadi penghiburan, dadosaken berkah kados napa nggih tambah kesehatan kados wingi uni ngaten kalian untuk Ulfa Jaya sukses tentu saja yang didoakan juga karyawan-karyawannya bisa setia loyal kepada perusahaan, iso ngembangke perusahaan, iso ngrembaka sukses tambah joyo-joyo. Joyo saklaminyo. Malah menika keluarga besar UJS ingkang kepareng nembe nglampahi proyek wonten Laladan Jambi menika kepareng mirsani sesarengan utawi nobar wonten mriku kangge Jambi saya. Wonten Jambi, wah berarti ini luas sekali ya. Luas menika proyekipun wonten Jambi, wonten Padang, klebet wonten ning rest area Gentol nika waten enten UJS niku sing bangun ning Medi Pak Jatmiko dan kawan-kawan. Biasa, nggih mugi dados panglipur, melu seneng, melu tirakat, melu ndongake perusahaane ben ngrembaka. Nek wis ngrembaka kan maksudnya juga karyawan juga sejahtera. Iya. Ora usah dijowokke, sejahtera. Oke, Bos. Nggih, menika wonten salam-salam menika saking Pandari Boyolali wau nyuwun ali-ali langgam ali-ali sampun paring tali asih 400.000 nyuwun Bu Kesi kalian Mbak Elisa. Ya engko gandeng 400 bagi loro ya 200 ya, Bu. Ora masalah nggih. Lah gandeng iki pamundhut sampean suwi lho ora nembang bareng kalih Bu Kesi iki suwi banget. Lah nggih. Nggih ndara ajeng mangke napa sakniki kula namung menghaturkan kalian wau wonten napa dari Pak Mario dari Klaten juga minta disenggol Mas Arif dari Madiun minta disenggol nggih. Penggemar-penggemar setia matur suwun. Nggih. Lan ugi ingkang banget kula kalih panjenengan ngaturaken panuwun kalian pihak-pihak penanggak wayang. Mongko mongsonipun kados mekaten lho, Mbak. Udan kaya ngene biasane piyayar wayangane mikir-mikir. Lah nggih. Ning alhamdulillah tasih kathah piyai ingkang kersa wayangan. Nggih, lan merapat di lokasi, ikut nonton, ikut mendoakan menika matur sembah nuwun sangat. Dene mboten saged rawuh, mboten dados menapa sekarang dengan adanya teknologi saged dipun tonton saking dalemipun piyambak-piyambak. Nggih, penonton juga banyak. Menika 4.800 matur sembah nuwun. Sampeyan mantu to ya ngono. Apa? Ya mantu ning YouTube-ku to. Lah ya harus dong. Aku kan subscriber. Waduh. Wis tak nunul lho. Ayo nunul pindho akhire Jane karepku le nunul ora mung pisan tapi kok mung iso pisan. Iya.
Cek, menika ngaturaken menapa? Lah iki niku mawon, mau ali-ali kemawon. Niku mawon kalian Ibu Kesi. Bu Kesi, yo Bu. Oke, monggo Bu. Lumayan lho Bu. 200 nggo tumbas brambang songgorong sasi. Ayo, brambang. Ayo. Brambang peres kuwi terus nggih raup sing lanang kaya ngono kuwi biasane iki. Ha iki. Nyuwun sewu Pak Dalang, Pak Dalang. Kula niku sampun ngrumangsani sampun sepuh, mbok pun dijajarke kalih Elisa to Pak Dalang, Pak Dalang. Mbok sing enem-enem mawon. Mboten sing arani sepuh niku lek nuwun sewu panjenengan pribadi ning menawi teng kamera jenengan kaya saumuran lho Bu Kesi. Kalian Mbak Elisa kaya saumuran. Iya ta. Masih Mbak Elisa niku bintang tamu sinden di era milenial, jenengan lak bintang tamu di era jahiliyah laman niku. Kok yo ora ketegelen jahiliyah ra karo Kang Garwo kok. Ora apa-apa Cahayu, pancen Pak Cahyo Kuntadi kuwi yen neng sampean, bintang tamune sampean ini neng omah ngadi-adi. Rekake neng omah cukur brengos, rambute disemir. Semangat. Beskape anyar lho Pak menika Pak. Ijem nggih. Lek ketemu Mbak Elisa, wah pokoknya neng omahe dandan dhisik. Tak kira lek wong wedok tok sing ngarepe ketemu pacare no. Ternyata wong lanang ya ngono lho El. Jujur gak apa-apa aku cerita. Masa beneran kayak gitu? Mboten lah. Istilahnya itu cuman buat ya namanya dalang tuh ya mempersiapkan yang bagus ben nek disyuting ora ketok jenggote gitu-gitu aja kok. Ora demi Elisa ya Pak ya. Ben ra ketok jenggote, lek ketok jenggote ndak kaya mbek ngono ae. Areng ngelokne wedhus sing mlipir-mlipir ora. Cek, mereka wonten pamundutan Bu. Buat saya nggak menyuruh atau apa, tapi ini ada permintaan dari penggemar menika ajeng dipun pinangkani. Iya. Sispun Mari kita sendikani bersama-sama. berduang nggih. Siap. Monggo, sing Kangge sepuh Bu. dhisik. Ayo Bu Kesi dhisik. Nggih. Ya Bu. Jeneng kula kelali aja lali niki sulih kula aja dianggep sepele. Oh, oper Mbak Lisa. Ya. Kula batana among ati tansah gon deli yen dadi lara gelo sakit rinten dalu. Oh, kembali Bu Kesi. Nggih, nderek ndedonga mugi-mugi lumantar tembang ali-ali menika saged damel jampi saya nglipur penggalihipun Bapak Haji Jatmiko. Mugi-mugi enggal sehat Bapak. Amin. Mengke yen Bapak sehat terus saged rezekine tambah kathah lumintu. Sampun kesupen mengke Madangkara Group ditimbali teng Jakarta nggih Bapak. Amin. Sing Piyayine penting teng sehat. inggil nika lho. Nggih, mirsani teng inggil. Tulisane wonten kamar nginggil. Niku- Dada nika dada Bapak. Lah kae. Nika Dadah Bapak. Wah, Dadah nggih. Bapak Jatmiko sehat selalu.
Niku bendalu lho, Mbak Elisa le mirsani Bendalu, teng nggih. YouTube iki bendalu niku. Ya, karena itu mengisi hari jadi panglipur kalau nonton wayang tuh nggak kerasa menghabiskan waktu 7 jam, 8 jam gitu tapi hati ini seneng biasanya Nggih, gitu. nggih. Leres, nggih. Monggo jenengan, Bu Kesi. Ketok-ketokan Mas Cahya. Mas Larso. Moh sampean no. Iya. Ngati-ati besok apa bakal bali. Terakhir berdua, ya, Mbak? Yen bali bejo Nggih, terima kasih, matur sembah nuwun. Monggo langgamipun ngangkat gentos Mbak Elisa, ya, Mbak? ngagema ali-aliku pamriyen aja lali marang aku nadyan kula boten melu besuke ngelingono lelapetku Oh, iklan. lamun embene calopo emane namung tansah gawe juwa niki embene kencana pamriyen tansah manggiya raja yen nganti ilang mripate jarene nama hirup beda yen nganti tinggo wong seje besuke wis mangsa Pancen yongo. Pilihan ku mripat biru pamriyen mresulesnya ingkang warati yen takon isi atiku besuke mreksa nono Terima kasih. Bu Kesi. Nggih. Bu Kesi saged pinarak. Saiki Mbak Elisa karo Mbak Eka geduget. Ya, to, men berdiri. Lesung jumengglung sruwing bal-balan
dangdut saka Bapak Haji Jatmiko Lesung Jemblung. Dua kalimat ya. Vokal lagi. Ki mambengi sik neng Bandung saiki wis tekan kene. Ayo. Bocah ya rande kesel iki hebat luar biasa. Nduk Eka uget-uget. Inggih, wilujeng dalu Biung, Mbak Yulimbo. Wilujeng dalu Cahayu. Yen dalemmu iki kok kene kira-kira pirang kilo, Nduk? Alhamdulillah kula nek saking mriki nggih wonten Dokoro, wah aku wis mangkat awit jam 10:30 mau. Heeh. Teko kene ya lumayan. Ya 10:30 punjul 5 menit 2 menit. Kok bulet sih? Piye to iki ora jelas. 5 menit teko kene, 2 menit teko panggung, awet komentar teko panggung lha dalane mlethok-tok ngono ku lho. Aku bingung arep metu ndi. Lah rasa liwat sing aneh-aneh. Sampeyan butuhe nglundung lah ya teko kene dhewe to asine. Lah rumangsane apa bal? Lah yang bunder kaya ngono apa diarani bal ya pas to sampean. Yo ora iso, ngene yo ora bal. Apa? Anu bekel. Bisa mendat-mendat ngono ya. Nek bekel kurang anu yo neker. Neker, cilik no kuwi malian. Nggih. Iya. Ketoke sampean karo piyayi kene wis akrab banget ketoke. Nggih, mboten pati Iki nek omongane ora tau Cari mung legane. 5 menit tambah 2 menit. Lah 5 menit dia apa wijine ditimbali yo lagi iki yo. Ora lek daerah kene Jambangan ya asring wayangan, Nduk. Nggih, asring menika sing wonten pundi? Tranggang mriku nggene Pak Kencling nggih wayangan. Pak sapa? Pak Kencling. Pak Kencling, heeh. Nggih. Nggih. Niki ugi ditenggani bose Soting Wahyu. Wah. Terus bose Karawitan Rasa Tresna lek suyut kuwi. Oh nggih, lek suyut. Lah ya guyang-guyu ngejake gak tau lho iki. Ngene kudune awakmu iki mawas diri, anane Radija aja-aja siji kowe laris loro kowe larang. Sopo sing ngomong larang? Kula larang. Larang wis pas nek aku. Lho tegese Lho nyapa pamane Mbak Elisa niki? Piye? Gede dhuwur lencir kuning. larang pas. Pas ya teh, wis anu Cocok. ngene penak. Nah. Ngerti piyayine Pak Jatmiko ke. Kayak kau getek tok gak sakmono ya. Ben padha kancani tak kei larang nggih tuku gizi ngono. Nggih gizi. Arep piye sir mardikapane awakmu kuwi? Ya ditambahi ben dhuwur. Lho, sampean ki ora Sampeyan sing mensyukuri anugerah. sing ngomong Gusti. stunting mau sapa? Aku dudu stunting, aku singing. Ngerti singing apa ora? Singing iki penyanyi. Ah iya. Basa Inggris wi. Singing ki menyanyi. Heeh. Nek singer ngono lagi penyanyi. Lah nek menyanyi gawe nek penyanyine sar nyanyi Oh sapa? iya bener. Yo kalah aku. Heeh, kene cedhak omahe dadi gleleng dhek iki. Iya to. Aide kudu kalah Mbak Kok Lisa. aku wis sungkem kok iki karo bapak. Kudu sumpleng sungkem. Sungkem aku. Sungkem ning jumbleng kudu lho. Kudu nyopi Pak jumblenge. Ora kok nun sewu ora kok ngenyek kok iso kampungmu iso jenenge jumbleng iki sejarahe piye? Kok jenengan nggih gumejeng to, Pak? Jumbleng jenengan ngertos napa mboten to? Artine napa, Pak? Artine lak sapiteng to.
Lah ya kok iso jenenge kuwi Lah sebab nggih, apa? nek sagen menika nggih desa kula enten sing nggon ereng-erengan nggih dhuwur. Lajeng niku kan tangga desa kalih sing ereng-erengan. Nggih kula rada ledokan ngeten mbok menawi terus dijenengke Jumbleng ngeten. Nggih ledokan ngeten. Lho dadi ledokan ning Jumbleng kuwi ndelala kok ana wong lairan kok bayine uget ngono kuwi. Ngene lho, Jumblengi nggon telek ngono lho. Nesu ora ngono terus nesu aku takon kok ya. Enggak, tapi kula bangga lho, telek iki dadi sumber pangan. Iya ya ta. nandur pari iki nek ra dirabuk nggo telek. Lho sing jenengan dahar menika sego. Mergo nek ora dipupuk nganggo telek, ora mungkin iso tukul yo nan. Mergo saiki ya abuk ya rada angel ya, Pak. Oh, gampang to? Kapok. Wera. Gampang. Lah yo uget. Takon ro Pak Jat nika bar duwe kandang pitik. Oh iya. Wah iya lho, Pak Jan nika kandang pitik ngayo ngenekke telek to. Teleke iso dadi rabuk. Iya. Hidup telek. Telek kok bangga. Sampeyan pinter ngonceki tembung yen asmane Pak Jatmiko, ya jal diterjemahke Jat ki apa, Mi ki apa, Ko ki apa. Ayo. Lah ra iso mulya saiki ya kowe. Ayo, Nang. Ayo. Jatmiko. Kok gak omong gak siap belas aku. Wis pokoke bintang tamu kudu siap, kudu cerdas. Oke, 3 suku kata. Jat. Jat. Ayo cepet. Iya kok iki kajange kaya sewan ejek teko isu-isu lho kok. Lho ngetokne cerdasmu ngono lho. Ayo. Jat, yuk. Jat. Jati dirinipun beliau Pak Jatmiko adalah sebagai pemimpin keluarga lan pemimpin PT Ulfa Jaya Sukses. Semoga semakin ngrembaka, sukses jaya selamanya. Jas. Lagi siji aja bangga sik. Dikeploki kaya doro malah. Seneng. Lho kuwi tegese apresiasi. Mergo sampean cerdas cepet kaya ngono kuwi. Nggih mau cerdas kok encer ning ndas to. Heeh. Kadang milih teko kuping bareng. Lari. Jajal pe. Mi. Ayo, Mi, Nggih. ayo. Mikir tenan iki Mi gunani tumrap keluarga ageng Bapak Jatmiko lan keluarga ageng wonten ing Jambangan khususipun. Dados dalu menika syukuran PT Ulfa Jaya ora mung kanggo awake dhewe nanging dana rasa kageng keluarga ageng Tugong Jambangan menika. Sing ngeploki mendhi tanggamu kabeh kayak mendhi. Engko aku omong keplokno mendhi ngono kowe mendhi. Pak Parjan gak usah tepuk tangan. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Malah ngiyik Pak Parjan iki bose niki Tarub, bose diesel, sound system. Pak Parjan niku piyaine kuplukan ireng niku. Aja nlimur rampung, terakhir ko. Kok. Opo yo? Iki tanggung jawabmu kok. Kok. Menika kondang kaloka Pak Jatmiko menika menawi piyai sing dermawan, sugih ngilmu, sugih sanak sedulur, mula dalu menika ingkang ngrawuhi PT ulang tahun PT Ulfa sedaya sami rawuh kathah sanget sami ndedonga mugi-mugi PT Ulfa Jaya Sukses tansah hayu salaminya sukses selamanya. Amin. Sik aja bangga sik, garwane Pak Jatmiko ki asmane Ibu Hajah Sriyatun. Sri menika nggih Bu Hajah Sriyatun. Sri. Artinya nggih. Menika artinya Bu Hajah Sriyatun menika garwanipun Pak Jatmiko. Kabeh ngerti cerah kowe. Sri ki apa, A ki apa, Tun ki apa? Ayo Sri. Sri menika minangka rejeki. Wadah pangan dadi Bu Sri menika dados pedaringanipun Bapak Jatmiko kudu iso nyimpen asile keluarga didadekke sing bermanfaat. Ya pe. A. Aduh. Apa iki omahmu cedhek dhewe ketokne ning tanggamu lek iki cerdas. Anggula wentah keluarganipun putranipun dadi putra sing soleh lan soleha. Muga-muga dadi mikul dhuwur mendem jero nerusake perjuangane wong tuwa. Aja gleleng sik terakhir iki angel dhewe. Tun. Tun menika priyayi ingkang utun. Utun gemi wong sing sregep utun. Priyayi sing utun wong sing temen gemi setiti lan ngati-ati dadi Bu Sriyatun menika dadi piyayi ingkang soleh dadi Solehah Kyai putri ya solehah abab korhah mambu
dadi piyai ingkang salehah dados pedaringaning keluarga, mimpin keluarga, mendidik putranipun dadi ibu ingkang amanah. Wah iya. Urung rampung perusahaan ini sebagai komisaris malah putra putrinipun Pak Jatmiko piyambak ingkang asmanipun Mbak Hajah Ulfa. Ulang tahun PT Wis diwarai sing mburi, Ulfa wis opo diwarai sing mburi ya wisan. Sumpah aku ya arek kuwi ya kowe nyapa to muni ae kok. Liyane ulang tahun, ayo. Ulul. Tenanan keprok kowe kok. Uluh. Dali menika ulang tahun PT Ulfa Jaya sukses nanggap dalang Ki Cahyo Kuntadi saka Karanganyar. Bintang tamune Mbak Elisa Orcarus Alaso Mbak Eka ulu. Iki angene Fa menika dados favoritipun putranipun Pak Jatmiko. Dadi Mbak Ulfa menika putra nomor pinten? Ayo. Nomor setunggal. Dadi favorite kudu iso mendidik adik-adike. Dadi contoh. Iya. Kowe kok terus menggelain napas ngene nyapa? Sumpah gak siap aku. Lah mau karo Mbak Elisa wis dikandhakake sing jenenge bintang tamu, apalagi bintang tamu sindan iki ora mung pinter nembang, ning uga pinter merangkai kata-kata supaya jenengan terlihat cerdas di hadapan khalayak ramai. Aku merangkai iso, kata-katane sing angel. Sing angel apane? Kata-katane. Wah iya. Lagi ngene Mbak Elisa karo Mbak Jumbleng ngono. Iya anu Teng. Dadi kene mbeng kono Teng. Sugeng dalu Pak Cahyo kula Eko. PT UJS wekdal menika nembe damel rest area teng Padang. Nyun lagu Lewung. Niki nonton live streaming kalian kanca-kanca teng rest area Padang. Matur nuwun. Lewung lak gagrak sragenan to? Nggih sragen saged, Jawa Timuran saged. Lah yo sragen lak yo iso to? Saged. Lah yo ngono protes ora. Lah memane digarap Jawa Timuran yo saged. Lah gandeng iki wilayah Sragen menghormati kasanah budaya Sragen ngaturake sragenan. Iya ya cerot. Yo nyuk. Ulu. Yo diaturake berdua bersama Mbak Elisa. Nggih. Ugi. Lewung, Tadi ada permintaan cewek gaul saking Pak Triyono, terus Pak Sarjono. Aku hafal ya. Kok apal jenenge piye iki? Ngerti wong sing masak kene Mbak Yurbi karo ngadiem aku roh kok. Kowe cenanangan turut pawon iki ngopo ora? Mosok yo rene ora mudeng piyaine. Hei ayo, wah reduk manyar kae. Kok ya nganti ngerti nek piye Manyar. Gak tau roh biasane kudu ireng kaya wong ngalayat. Paham, ireng iki langgeng ora mung wong layat ya. Nggih, tapi niku terus lak kaya wong berduka to. Ngono pisan-pisan nggo kruduk ngono abang ijo ngono barang gentinan kok ireng ae. Kayak bandu sing murup ngono kae ya. Nggih. Nika lagune napa Lewung? Lewung. Nggih. Ya, mangga diaturake Mbak Elisa dan juga Mbak Ulu. Jajos, yo. Tabuhane kanca-kanca wis nyrageni pura. Nggih to, kula mun pitados menawi rencang-rencang Madangkara niku wah klasik nggih oke. Rekreasi oke. Kreasi ya nyuk. Apa Mbak sing gending napa kontemporer? Kreasi lah yo bener Pak Cahyo wis dibenake isih takon. Lah yo kreasi. Rekreasi ki dolan healing. Iya ya. Rekreasi. Jangan pone seragenan. Oh Pak, sapa jenenge? Mas iki Pak Heru. Pak Heru iki wah jasa menapa-napa digarap kok. Ndek ngajar sinden kancaku wedok ya digarap. Wes sindenane digarap ya.
arahmu. Kalau digarap, Pak. Nduk tak garape ngene. Anake melu Oh dikek andekan ngene, nggon gendeng iki dikek andekan. Wah ngono-ngono kuwi pokoke. Iya. Oh nek wis bar mandek terus disesekne nduk ngono. Lah bar sesek Nek Rama sesek kowe gak usah nyinden aku wae sing nabuh ngono. Nek bar kuwi wis suwuk terus ngalih. ngerokok. Yo ngalih gendeng liyane. Oh iya. Ya terima Kita Pak kasih. Heru. Senyum ya. Gai. Kuwi senyum ngene batine bajindul iki. Kok ora? Ora mripate ora kena diapusi. Yo dinakne. Arek, Kak. Piye cakapane? Yo ngono. Sabdo. Yo wong loro. Iso bareng apa? Angel lho bareng iki. Bareng siji, Ya. loro, telu. Ya ta. Lah wong ngenteni Andani angel bareng iki. Sondisi iya. Angel ta, Mbak? Angel yo, Angel. Mbak. siji, loro, Loro. telu. Sabtu Eh, Aku lagi iki mosok kowe arep mangan aku. ya kat. mulane ngene angon rasa ben iso bareng. Dedek-dedeke kudu dipadake. Apa? Dedeke. Dedek sapa? Dedek. Gudek, Dedek piadek. dedek, piadek. Oh iya, Nah, ngene dedek. ben padha. Oh, Lambe sebut nek mulu, lambe. mlaku. Ra iso. Nah, koyo mentok. Ayo. Iya. Ngenyek Ayo. lho ngono kuwi jenenge. Ayo. Aku wis mangap-mangap ra sida lah. Ujung ngono kuwi ngenyek Ayo. aku rumasan. Iya, iya. Nah, ngono lho. Aku lah malah kayak dimii. S3 iki lho. Sinden 150 cm. Lah iya. Yo, siji loro telu. Sabtu pandita